Bini rawuh, bini lenggah sekalian, ambo bilih siang punika kadang parogo. Malikinipun Putri Dumas Miwah Manggolo sampun keparang saged dipun siagaaken. Menika tikto manggaling lampah biniji keparengipun ing siang menika daya-daya hanganti parepat Manggolo Yudha Putri Dumas. Ewadene Bapa Sena sekalian Kang Ibu pinangka pratandha tetengger dicara keparang lumampah keparang linggar saking papan palenggahan hamong tamu. Saperlu emangke saged dumateng papan palenggahan Sekar Adimanca Warna ngiras pantes anampi pisuwanipun kadang Manggolo Yudha kadang Putri Kang Bindo Dumas wonten ing sono menika. Mila kadhimaten ing Bapak Sena Ibu Satiem nyuwun pamunten. Siang menika linggar saking papan palenggahan pinangka among tamu den hacarane dicara siang menika keparung lumampah katur kunjung dumateng Arswatika sami. Dereken siang menika kadang Manggolo Putri Dumas kepareng samapta siyaga lumaksana wonten ing ngarsa panjenengan. Mila kadhimaten murwakane dicara siang puniki Bapak Ibu semoga kita purwakane sesarengan kanthi maos Ummul Quran. Pertandane dicara paharingan miwah-miwahan ugi ngiras mantes panjalipun pepundhen kula Bapak Sena Ibu Sadiem linggar saking papanipun. Purwakane ngadicara sigra mangsal mapan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim malikayawmiddin. Ya hanabudu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Purwa madya tuwin wasana. Laksitani ngadicara sigra katur kunjung dumateng arsa panjenengan purwaka saking Boyong Puswita Mayang. Boyong Sekar Adimanca Warna tindakira kadang paraga kadang Manggolo tansah semilir sebawane. Ilir ilir tandure wasu milir kang ijo royo royo pasangga manten anya sahakon penek no blimbing kui lunyu lunyu penek no nyumene no kanggo mesu
Domono Sumatono. Mandek teng si teng Riko Mawan Mbak Siti alate dereng wonten ingkang cakep. Mumpung badan rembulan, karena alatnya belum lengkap untuk temanten berdua sementara tetap stop di situ. Rep sirep ti jomper manem mapan wonten ing sak ngandhapipun Ardi Lawu enggo-enggoan pinager seloseto selane sinarasa pasir jenar kang cinampur padas kang linebur wijang kang marego manghayat minggah lekeh inggal dongo wonten setunggaling wismo ingkang kaenco rinenggoe diindahi kahanan janur kuning malengkung sak pinggiripun margi pinongko tetenger pinongko pratondo sinten kang nembe mantu panjenanipun bopo seno ibu sadiem Mahargya Sutomi Wahasiwi ngunduh Atmojo Kakung temanten Bagus Haryanto kalian Jahayu Erlina Effendi Purno Racot Busono Purno Santun Ageman Kacehno siang menika sampun kepareng kakanthi mijil saking papan panti Busono panjenenganipun Mbak Ika Mbak Siti ingkang juru pinongko juru paniti laksono buso temanten anawung jejibahan anawung krido krido kridaning eyang marto gudel ikang mangke ugi kebareng meratin saken panim bulan tumanduk dumateng keng wayah temanten sekalian iwa semanten siang menika pinongko jangkep ping sarat sarono kagemadi coro dereng kebareng jangkep hang rantu saking satawis menggah kadang panitia ingkang hang riget Tupi mangke samudane pun sampun kemarin toko siyoga sekaring wiwahan sekaring pahargian handon lumangsana saged dumateng papan nggih siang menika papan wisuda papan sinengker sumilir sebawane akarya sengsem kang sarwa sumewa rinengga sagung pakurmatan kunjuk dumateng ngarsa perpringgas sekalian babar pisan jangkeping keng bapa miwah keng ibu siang menika panjenenganipun Bapa Siswanto Ibu Parsi tartam tutut muri wonten ing sakwingipun kang putra putri temanten jangkep pangombyong penderekipun kacehna ingkang siang menika pinangka tamu nenggih tangga piyambak mila kadhumaten kanthi luwes cukat terginas anggenipun angampil papanipun kadang-kadang panitia samudanipun sampun kepareng siyaga hang rantu titik kalenggahan tabuh songo adi coro lumampah oong tak ijo royo royo tak sengguh temanten anyar sampun cakep ilir-ilir mangke kebareng suwuk mangko sore mumpung
Piranto sampun cakep. Bila kepangipun monggo Mbak Siti alon tindakira tumuju sono. Wisuda tali krama temanten. Eyang pujangga Eyang Marta Gudel sampun kepareng samapta. Babar pisan dinten Jumat, dinten suci wonten ing sangarsa kita wontenipun masjid. Mila ugi babar pisan kanthi selawat srokal ha nderekaken purnama musik. Menghimpun yang terserah dari keduanya, memberkahi mereka berdua, dan kiranya Allah subhanahu wa ta'ala meningkatkan kualitas keturunan mereka, menjadikan membuka pintu rahmat, sumber ilmu dan hikmah, serta pemberi aman bagi umat. Doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada pernikahan putrinya Fatimah Al-Zahra dengan Ali bin Abu Thalib. Salam.
bini lenggas kalian kakung Sumawana Putri eyang pujongo eyang marato gudel ngestu podo kalau wau sampun kepareng kalaksanan tet titi kalenggahan tabuh songo sampun kepareng lumampah adi coro wisudo tali kromo pilo karimaten jejibahan pakaryan sumandang dining panjaripun eyang pujongo ngantos dine keng putra putri utawi keng wayah menika mangki lenggah wonten ing papan palenggahan pinajang rinenggo kadherekaken kadang-kadang paraga ingkang anawung jejibahan teng bapa miwah keng ibu babar pisan siang punika kadang pisan Sutresna bapa Siswanto ibu Parsi sampun kepareng saged menika mangki saking sarta sugiden acarani wontenipun papan adicara daup utawi panggih wonten ing sak ngandhapipun teras utawi sak ngandhapipun dalem ageng mila paripurna den acarane wonten ing sak ngandhapipun dalem menika mangki dipun kanthi lumarap dumateng papan panti pinajang sekar mayang pinangka pepayung sekar laras moyo manem bromo sakpunika sampun rawuh temanten kakung lan putri pindha satangka tumedhak Kartika panjer esok sumilak ladan nyokengis Yeah.
Dumugi wahyaning mangsa kala ing mangke ngantos dene kadang bisan menika mangke kalenggahaken utawi den acarani tinampi dening panjenenganipun Bapak Seno Ibu Sadiem kadang pisan mawi jawatasta mangke yen to kadang manggolo putri Dumas Pandal Pasilan. Mila kadhumaten kunjuk dhumateng karsa pratamu siang puniki babar pisan keng putra putri temanten sampun palenggah satata wonten papan palenggahanipun Eyang Marata Gudel ngaturaken gunging panuwun samudayanipun sampun kepareng lumampah irama langgam sak rambahan nderekaken menika ngantos dini putri Dumas Manggolo lumengser saking karsa pratamu miwah ing siang menika nderekaken kadang pisan menika mangke kalenggahaken jeneng kula kowe aja lali marang aku iki deika Yo, yo, yo.
ambek aku. Lo kalau terus ngajak-ngajak patu aja kono aja kono. Sepuaro Citra lagune jane kurang bagus ya, kalulut sudah tali darmo eyang marto gudel binongko bujonggo sampun keparang pratite saken kirang langkung kalih doso menit kawuri kapengker sampun kepalo mampah hadi coro jam songotet lo bangge sampun
sampun sesuai target. Nah, gilir gumanti siang menika anderaken kadang pangrenggo busana temanten Mbak Siti. Kok piyambakan Mbak Siti? Mbok kon ngantani Yanto. Kadang besan Sutresno, Mas Siswanto, Bu Parsi, selamat datang, welcome. King mriko jam pinten wau? Wat, aduh lho mae. Cok jam 3 nggih. Mboten macet to? Alhamdulillah. Siang menika pepunden kadang besan sampun kepareng tinampi rawuhipun dening panjaripun Ibu Sadiyo Bapa Sena. Sekeca lelenggahan kanthi seksamaning budi nikmating manah. Kacihna siang menika saking sawetawis kang putra-putri temanten kepareng anindakaken adat Jawi. Adat Jawi temanten purwaka saking sungkemipun dhumateng kang bapa kang ibu menika Mbak Siti. Sembah kalbu pinangka jangkeping sarat sarana lumampah menika mangke kalajengaken paripurna nggih pirantos kacar kucur guna kaya pirantos dahar ugi dipun siagaken ngantos paripurna dari nirwana diraken Dik Yanto juga dari SC ya betul Surya Chandra. Siang hari ini sementara tidak ada live streaming karena dikarenakan adanya live streaming. Iya tah maksudnya tidak ada live streaming dikarenakan ada live streaming. Ye, sumungkem dumateng arsa pepodo memuji dumateng arsa zat ingkang akarya jagat. Coro kerobongan lumampah kinarya sungkem pangabekti konjuk ngarsa padha keng bapa miwateng ibu panglolo sing pun nang curiga panglolo sing pun nang duwung pinangka gegaman pinangka piandel kasarira dening atmaja temanten putri priyangga nggih Dyah Ayu Roro Erlina Effendi dipun gandeng astanya dipun kanji keng garwa caket wonten ing ngarsaning pepunden yayi garwanipun kakang yayi moro kaki pun kakang derekake caket ana pangkoning bapa ibu Nimas monggo kakang Mas kawon derekake caket wonten ing sangarsanipun keng bapa mewah keng ibu wonten ing jajengku wonten ing pangkonipun bapak ibu nyuwun pangestu lila lega ing manah suci ning penggalih meneping rasa panjenipun Bapa Sena Ibu Sadiem anampi miwah paring pangestu dumateng keng putra putri sekalian sinawung ing siang menika paripurna sampun kepareng waradin datan rinumpaka mawi edi endahing basa ingkang alantur caket wonten ngarsane bapa nggih pepundhen Bapa Siswanto Ibu Parsi sabdo pendhita raja pangandikaning ratu datan kenowo lawali pon pindhawa ing tresna kang tumetes sing blancang seta andhepun siang menika pisang sekaring wiwahan sekaring pahargyan sampun hanjengku wonten ing ngarsa pepundhen pangandikan saking keng bapa miwah keng ibu datan perbeda mboten binten kalian pepundhen Mbah Sena kalian bapa ibu Sadiem
Setunggal boko setunggal sampun keparu mampah anyar ngi kadang widaya kosinoman paring lelades wonten ing arsa para tamu. Adi coro ing mangke ingkang keparu mampah sak paripurnanipun sungkep pangabekti konjuk dumateng keng bapa mewah keng ibu. Menika mangke temanten kepareng lenggah malih dumateng papan palenggahan sakawit sapeluhang lajengaken wontenipun adi coro adat rombongan kanthi cukat kanthi titis tatas panjenengan Mbak Siti pinangka juru paniti laksana busana temanten. Ingkang ing siang menika para pringgas sekalian paripurna purnawaradin wangsul malih punang gegaman dipun agem malih adicara adicara kerobongan lumampah ingkang siang menika mangke katur wontenipun kacar kucur guna kaya kacar kucur atur kaya sakwusnya keng putra putri temanten wangsul dhumateng papan palenggahanipun sakawit. Sinawung kadang-kadang purnama ingkang hendherekaken kanthi irama ingkang saged nedahaken kekesing manah saged dadosaken kekesing penggalih. Inarya adicara ingkang katung kunjuk dhumateng arsa manut ringkas kan kagungah putri paripurna. Sak sekaranyo sumawur gambir melati Buga Jenar utawi Sekul Walimah utawi Sekul Temanten kawis tinggal kadahar utawi kadherekaken dening panjenenganipun Ibu Pangreku Busa Temanten saperlu siang punika ugi babar pisan tutpuri para tamu para pelinggas sekalian ingkang anik mati pasugatan sinar taning siang punika mangke pasugatan wonten ing papan panti palenggahan Temanten lumampa punang unjukan Sekul Walimah Sekul Punar nano nano inano nano aku gak nosinom dok parijoto aku pengen kangen suarane Siti aku wis
15 sasi ora terus. 15 tahun. Malah tuwek. Ngantek berumbun. Nala dalang. Joto. Nala dalang. Aja dadak neka-neka sing ana rampungna isih dawerna-werna nanu-nanu uwit lopo ditandur ning ora-ora wis tuwa ngarah apa sing penting sabar narima yo mas awal wangi kange ngeksi swara suling kumandang suarane wedang jae kutula wes duwe dhewe aku isih pengen ono iya ono panembahan senopati taksih lumampah kari genadi coro kantun ing sang menika hangunjuk punang tirta utawi punang unjukan ingkang dipun nikmati kang putra putri temanten ibu pangrego busa temanten nang rantu kadang foto diraken kadang syuting samapta kepati hamar soti cita yo ben. Maksudnya mampir ngene Pak Bayan. Pak Bayan. Pinarak ngene Pak Bayan. Injih Kang Mas. Wiwi diwe apa ne? Aku. Yo. Diwehi anak. Anakan gedang. Anakan gedang. Nek mampir ngene Mas Dipo lak dikek ya. Injih, dikek apa ya? Teko ndene apa Mas? Teng griya gadah napa? Kelinci. Ucul. Kelinci so cepet. Pi nesu non aku tahu ngewangi karep karo lagu Citra. Oh alah Citrae sampean retne aku direne lah kok keluwe wis dicepot sapi duse pangan ndruwut terus dadi juragane delok sampean kete maksude piye iki wis pupak oh dengan pasir pasir iki kan koncone Sembara oh pasir pinesu topo prata dire jenang lali okeh gulane aja lali lulululululululu salat lima waktu tanapi tekan nih ngambil gede tadeng
Foto nipun keluarga saking RT Piron Dika. Piro kuing kecek dok kang. Foto keluarga saking Pak Anu, Pak Besan, Pak Siswanto, keluarga saking RT Dikwi Limo RW 3 Boko. Foto nipun keluarga besar langkung rimin saking RT 3 RW 5 RW 5 RT 3 nomor rumah 10. Coloke. Coloke. Yeah. Oh, keluarga besar dari Pak Siswanto, keluarga besar dari saudari Erlina Effendi ingkang keparung foto kasumanggaken dipun rantu kanca foto. Ingkang mangke kapanggih gampil yen to keluarga saking mriki ugi saged. Yeah. Hamma rujak-rujakan karya na ing sa sa mo adem-adem kok gak rujak bocah e adem bocahe gak ngerujak matane kan. Pinenggas kalian kakung wiwah putri ingkang tansah winanto ing karahayon wintan ing Suko Basuki adicara adat kerobongan sampun kepareng lumampah wonten ing sopanjenengan jangkep purwaka saking sungkem pangabekti kalajengaken kacar kujur guna kaya kalajengaken adicara dahar kembul bujana Handrawina miwah wonten ing sasana siang menika dahar sesarengan sampun paripurna kalajengaken foto keluarga kaya guru paut ya Pak salah sikipun mereka mangke sambutanipun cekap sambutan tunggal atur pambagyo Yuwono atur pambagyo Raharjo boten wonten pasrah boten wonten lung tinampen adicara pasrah lung tinampen cekap menika mangke secara empat mata antara keluarga panjenenganipun Bapa Seno Ibu Satiem kalian panjenenganipun Bapa Siswanto Ibu Parsi empat mata menika kantun adicaranipun mangke atur pambagyo Raharjo Kewolo ingkang pareng ngandika bapak kepala desa mila kanimaten titik kalenggahan tesih bawira sanget nah menika mangke kagem foto-foto nipun mangga foto keluarga lumampah boten kepareng kasebat asmanipun setunggal bapak setunggal ingkang kepareng foto nggih keluarga pasis mangga bapak ibu foto boten sakit kok mungkin nek sakit diodium nggih keluarga mburi jabang bayi isor lautan manusia ya nggih foto mangga bu sing ndi ingkang sak isoripun kerun radi ngiyup radi majeng nopo kerun teras teras setunggal lagu diperuntukkan para bapak para ibu satu lagu bakdo menika mangke atur sambutan bakdo sambutan kirap kirap satu dua bakdo kirap satu dua menika mangke kantun lodo wong wektune jenenge kantun Jumatan trio penyanyi Ais Citra Ka mangga foto keluarga bersama purnama seniman beriman boleh goyang tapi jangan lupa sembahyang musik memanemu foto keluarga katur Bye.
kole. Yo. Nano nano. Surya Chandra Purnama, wonten di Citra, wonten di Ika, wonten Ais, ingkang siang punika ngaturaken lelagon ingkang kanthi irah-irahan Memanekmu. Dherekaken foto keluarga siang menika kemarin ugi tetep lumampah. Sinambi foto keluarga siang menika katur kunjuk dua tengah reso para tamu. Keparingipun sambutan tunggal kunjuk dua tengah reso para bapak para ibu. Menika atur Pambagyo Yuwono, atur Pambagyo Raharjo Wilujeng. Panjenenganipun Bapak Seno Ibu Sadiem, lumantar panjenenganipun Bapak Kepala Desa Bedagung Bapak Barno ingkang hangunan diko. Mila kadhumaten, mohon izin Mbah Lurah siang puniki kepareng ngaturaken atur Pambagyo Yuwono, atur Pambagyo Harjo, Bapak Seno Ibu Sadiem angapit jumenipun Bapak Lurah. Wekdal katur.
pating sontu miling hangulati pospito mengkemindah kang warani Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dereng kompak Pak nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah mugi-mugi rezekine lancar, sehat. Puji syukur alhamdulillah. Alhamdulillahirrabbilalamin wassalatu wassalamu ala asrofil ambiyai wal mursalin wa ala alihi wa sohbi ajma'in qala rabbi sohri sadri wa yassirli amri wahlul udada libilsani yahkau qawli amma ba'du. Dumateng panjenenganipun para pepunden, para bini sepuh, sesepuh aji sepuh ingkang anggung mastuti minangka pepoyaning kautamen ingkang pantes pinundisa kinabekten. Dumateng panjenenganipun para alim, para ulama, para kiai, Bapak Haji, Ibu Hajah ingkang rinten dalu tansah sumanding kitabing suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblate panembah sarta luring budi. Dumateng pangemban pangembating praja satriya negari minangka pandam pandome para kawula dasih ingkang pantes katuran saguing pakurmatan. Dumateng panjenenganipun keluarga temanten putri Bapak Siswanto sedaya keluarga ageng saking RT Gangsal ingkang tansah kula hormati. Dumateng para bapak ibu, para tamu undangan ingkang tuhu kinabekten, saderengipun kalau matur monggo langkung rumiyin tansah kalau dereaken ngaturaken raos puji syukur dumateng arsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa kita sedaya ing kalenggahan punika tasih dipun paringi rahmat nikmat taufik saha hidayahipun sehingga saged rawuh makempal wonten dalemipun Bapa Sena sakluwangsa kanthi wilujeng boten wonten haral satunggalipun punapa punapa. Jangkep monggo kalih selawat lan salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi akhir zaman ingkang kita ajeng-ajeng syafaat saha pitulunganipun milai ing donyanipun ngantos yamul kiamah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Dumateng para bapak, para rawuh undangan ingkang kula hormati, lepat nyuwun agunging pangapunten ingkang saageng-agengipun nggih awit kawula marak manem grama ngabiyantara wonten ngersa panjenengan sami kawula minangkani talanging ngatur saking panjenenganipun Bapak Sena Selibit Ibu kawula supados ngaturaken penapa ingkang dados panyuwunipun. Wontene ingkang sepindah panjenenganipun Bapak Sena sekalian ibu lumantar kawula ing enjang dungkap siang menika sepindah ngaturaken sugeng rawuh sugeng lenggah dipun sekecaken lelenggan kanthi mardu mardikaning penggalih ngantos paripurnanipun pawean prasaja ing kalenggan punika. Wontene ingkang salajengipun panjenengan sami kaaturan rawuh wonten ing dalem mriki saperlu panjenenganipun Bapak Sena Selibit Ibu kagungan kersa hanetepi darmaning asepuh
nggih punika hang rakit Sekar Cempaka Mulya Hamiwa Suta Hamargya Siwi ngentas pitulus putra kinasihipun ingkang sesilih pun Mas Bagus Haryanto ingkang sampun kaijab kobulaken kalian Roro Ayu Mbak Elina Effendi putra putri kinasih saking panjenenganipun Bapak Siswanto Ibu Parsi ingkang mijil saking Kota Jogja RT Gangsal Desa Bejagung. Mugi-mugi kanthi doa restu panjenengan sami anggenipun kagungan kersa Bapak Seno Saribit Ibu Wiwit Purwo Madyawasana tansah manggih rahayu wilujeng kalis ing rubita tebih ing sambikala boten wonten haral satunggalipun punapa-punapa. Lan mugi-mugi temanten sekalian anggenipun gebyur wonten lumban padyan ing beberan agung tansah enggal atut rutut bagya mulya ayem tentrem dados keluarga ingkang sejahtera ing akhiripun saged membentuk keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Lan mugi-mugi enggal dipun paringi putra utawi putri mugi-mugi saged kathah ngamal ngilmunipun saged dados putra putri ingkang soleh lan solikah. Dumateng para bapak para rawuh ingkang kula hormati selajengipun kawula ing mriki atas nami saking panjenenganipun Bapak Seno Saribit Ibu ambok bilih anggenipun ngaturi rawuh panjenengan sami ing siang punika mbok bilih wonten sedaya kekirangan bab punapa kemawon minggahing pasugatan ing mangke palenggahan ingkang makaten punika pramila saking punika panjenenganipun Bapak Seno lumantar kawula hanamung nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Lan selajengipun panjenenganipun Bapak Seno sekalian Ibu ugi ngaturaken gunging panuwun ingkang saageng-agengipun dumateng para tamu sanak kadang mitra tanggi tepalih kadang-kadang sinoman kadang-kadang pramuladi ingkang sampun paring pambiyantu awujud tenaga pikiran lan sak samudayanipun panjenenganipun boten saged bales punapa-punapa mugi-mugi amal panjenengan sami kacarta dados ngawalan ingkang sae wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ing akhiripun dados ngamalan ingkang soleh lan solikah. Dumateng para bapak para rawuh undangan ingkang kula hormati mbok bilih mekaten lan semanten anggen saged kalau aturaken minangka talangi ngatur saking panjenenganipun Bapak Seno Saribit Ibu mbok bilih anggen kula matur wiwit purwa madyawasana wonten atur kirang hanuju prana dumateng penggalih panjenengan sami kawula pribadi hanamung nyuwun lumunturing tias wardaya andika sami ingkang tanpa pepindhan mbok bilih mekaten sekecak kelelenggahan wasono wabillahi taufik walidayah warida wilayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Wijiling atur saking panjenenganipun ingkang hamuku karya siang puniki panjenenganipun pepundhen kula Ibu Sadiem Bapak Seno ingkang sampun lumantar panjenenganipun Bapak Kepala Desa Bedagung Bapak Warno anggalipun ngaturaken lajeng siang sugeng rawuh atur pambagya raharejo atur pambagya Yuwono sampun kepar lumampah ewadene jangkep adicara ingkang katur kunjuk dhumateng ngarsa para tamu ing siang puniki yen to foto keluarga utawi foto-foto sawetawis sampun lumampah adicara kibar kirap ongkos tunggal rinakit
siang puniki kunjo dhumateng kadang kadang wonten ing papan panti busana kadang pratiwa manggala kadang manggala tikto manggali lampah jangkep putri kang pidodomas den hacarane neng karang kadempel leledang kiai lurah Semar sak pranaane mulat tegalan aren-aren purnama campur sari micel sake karang rejo iki dina Jumat tapi kok enek mako astral aku iso wedi diarani pocongan udu diarani demit ya udu oh
aku iso mengkuwarok ternyata. Tak wacane ayat kursi malah aku lungguh ya. Tak kira, tapi ayu kok, sumpah ayu. Tenan was you. Aja padha wedi. Nggih, langgap. Wah, soalnya nek kaya ngono kuwi diladek wae anu gedhe kuwi malah panas. Solo keso kale ya. Nun, sakmonten niku Kutil Babon. Lah iya, ngestu padha ben rada keju ngono lho sirkuke. Lah lungguhke ben rada suwi. Ngestu padha dawuh pangandikan saking kira ya langgame ya. Dawuh pangandikan saking para pelingga sekalian kakung mewah putri. Apa sliramu ora berso? Seneng ati aku ana tresno. Apa sliramu ora berso? Akangane ku kan tanpa umpama. Tanggal 4 bulan Desember telu Desember ana kangen sajroning atiku. Yen bengi ra bisa turu tansah kelingan sira wong ayu. Aku ora bakal lali nalika sliramu pamit bali. Dan krimis sing jalari akan kita bos takkan kode-kode. Apreng kuning dati saksi aneng gedangan desa Bedagum. Heke 1 2 3 4 5 6. Apa sliramu ora krasa oper perselen yen preng kuning dadi kangane ngati ais Rebukan opo ya ini? Tetap penasaran.
kepenasaran piye? Cucuke mau kewan opo? Ya aku lho ngantek wedi. Pake mau teko lho. Lho kula lho terus kula teko sinten aku ya ngono. Aku nek dipangan piye ya? Aku kok nek digiyak-giyak ya piye gitu. Oh lha ya ku. Cucuk iki lho. Larang. Apa meneh sak? Apa meneh sak ndase? Apa meneh sak apa-apane kuwi? Apa meneh sak? Wah jar. Heeh. Nah. Bantale. Isa besok nek awakmu ki sik iso ngomong kene. Oh kene. Oh kene. The yellow bamboo. Peringkuning bambu saksi. No no no. Pring kuning dherekaken kibar kirap temanten ingkang angka setunggal. Lajengaken mangke yen to sampun ageman paripurna kiraping temanten ingkang kokalih. Anyarengi pasugatan dahar saking kadang-kadang widaya kosinoman kadang karang taruna kadang pramuladi lumampah. Ingkang sampun kepareng anampi sekeca aning mati pasugatanipun Bapak Ibu, para tamu, Mas Mbakyu. Ingkang siang menika dereng kepareng anampi kepareng angrantu. Iras pantes tansih hang rantu wontenipun dicorop kibar kirap mangke ngantos dene paripurna suka mangun suka kalenggahan ari puniki pasugatan tansah lumampah rinengga pakurmatan wonten ngarsa para pipunden para tamu siang puniki kelajengaken panglipur saking kanca-kanca utawi kadang-kadang purnama musik kagem hamimbur geging swasana dinten Jumat punika. Kula urutken kemawon sasampunipun Dek Ais saking Kendal wonten Citra Purnama Ngabiwantoro. Kita rasane. Oh. Mbah Bayan nuwun sewu nggih. Nyun sewu iki. Nyun sewu iki ras ijing. Kok sewu 100 e diwehi lho. Sewu iki ras ijing. Citra wong ayu nalikane sepisan ketemu aneh gedangan kene Oh,
temanis nali kare sebisan ketemu eleng kono hai kawang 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 angel dilalekke la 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 Serak banyak kali ngubah muka muka Allah bangsa kepadamu dati serana usada lara es moro akan para tamu Bapak Ibu siang utawi wekdal punika ing pati pasugatanipun yun pamunten siang punika sawetara sang rantu tumapai ngadicara kibar kirap temanten ingkang kok kalih mangke wangsul malih kakanthi bulan papan menika kadang widaya kosinoman kadang pramuladi tetep anawung jejibahan pakaryan sumandang ngantos mangke sedaya para tamu pikantuk sepasugatan samudanipun waradin deika Purnama Ngabiwantoro. Baiklah untuk persembahan teman-teman kedua semoga jadi pasangan yang sakinah mawaddah warahmah sesuai firman Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wajah teman-teman masyaallah. Hati rane ati tegane nyulai dani. Semati among orang hati, rasa sayangmu sudah pergi, menghiraukan aku lagi. Tidak ganti kane hati, tegak nenyulayani. Jangan meseni aku tresno, linlano aku lemo. Kesabaran mugi Allah paling kesempatan hatiku ben aku relayu dan tanggung jawab itu pasu kita ku cinta beneran pastikan ku buku akan datang melamar di kau sayang. Thank you.
sing di begane nyulayani jatimu sehidup semati among ana ing lati rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi kagadilane ati begane nyulayani jukang maseni aku tresno ilano aku lomo ati aku nandang rasa rasa ku buktikan bapak ibuku akan datang membunuh demi sayang membunuh bakal demi atas mati cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Membunuh bareng lagu apa nek, mas? Nek awakmu bapak ibuku akan datang melamar. Iya. Nek bapak ibuku nyanggone demi akan memutilasi. Iki apa to mas? Iki ya Allah, malang. Ya Allah, nek iki iki apa? Cek cek. Oh cek. Halo. Cek cek. Iya. Saiki ning ngoten niku jenenge garwa kene iso oleh penyanyi anyar kenalan anyar bojo lawas paribasan gua brung yayi garwane yayi yayi apa sliramu nek jeglokne aku ning ngarepe undangan ewon-ewon kaya ngono pas sliramu nyanding karo penyanyi sing berwajah glowing apa aku wajahku kurang glowing apa piye aku ki dadi bojomu kurang apa ning ngarepe wong akeh kok kudu maten-mateni maten-mateni bojo aku ki wong wedok duwe harga diri yo an wong wedok kaya ora duwe harga diri ning ngarepe wong akeh kok arti pateni arti mutilasi ngono ki harga diriku itu di mana papa loro atiku pa aku ki kurang apa wong wedok ki kurang apa bodiku kurang apa wong penyanyi telu trepes kabeh kaya triplek no lho yo an aku ki kurang apa aku tak ngomong sedih lo ya. Ora le omong, ngerti wong wedok apa ora? Wong wedok kene nesu, emosine songo. Songo songo. Songo kowe ngerti apa ora? Kowe ki roh-roh nek wong wedok kene nesu. Aku ya roh. Lah terima ngono aku ya iso napa? Jek mulus kula. Wong-wong iki agek ngerti nek iki bojone sampean. Lho, kula niki garwane niki Kang Mas. Tak kandani ya mas, lah ku rabi karo iki tenan, wah jan loh. Anak telu raneng dase ora perkara anak telu raneng dase yayi seliramar ngolene aku piye perjuanganmu aku nolak wong ewon-ewon lanangan trimar ngunggah-ngunggahi aku ngebotnya seliramu merga ini profil proto profilmu ki Aldebaran lejiye boleh masuk petuan asli petuan wajah modelnya kaya ciblon apa? Geton aku nginiki kaya ciblon? Iya kok ciblon ki apa? Ciblon ki ciwalang kaci popo blok blon blon. Oh iya. Ciwalang aku ki kurang apa jane, Pak? Jane kurang bagus pasuryane. Nanging malah gawe tresno. Traku kurang apik pasuryanku kalah karo penyanyi. Anange kula kalah rupa menang swara, Pak. Tenane
Iya, tak akonin aku ke. Ini tetep tak nggih niki dadi bojo kula priang-priang taun kula latih sinden. Dijajal. Nek nondo. Mbetes wonten apa lho, Pak? Kula kan menguasai 5 bahasa. Bahasa 5 bahasa di antaranya satu Indonesia. Indonesia kedua. Jawa. Apa? Jawa. Jawa. Iya, iya. Ngono. Jawa. Ngono yang blayer. Lho jadi wong wedok emosi lho. Iya, iki mesti arek Jawa. Iki pas nengah-nengah iki. Iya. Jawa. Telu. Cina. Cina apa? Cino. Cina apa bedor? Cino. Cino. Tak roli tre. And then papat. Arabia. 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 6 5. 5 niku basa kewan, Mas. Loh, kok basa kewan? Lanyah aku basa kewan, Mas. Apa contohnya pono basa manuk? Manuk. Kur kur kur. Empuk ciru, empuk ciru. Kur kur, empuk ciru. Kur kur, empuk ciru. Kuwi manuk apa? Kugeru. Dur kuku. Kugeru. Kugeru. Ngocekan empuk jeru to, Mas. Kok empuk jeru? Lah kae ngocen omah kok empuk jeru. Terus nek basa Arab kursi, kursiun. Kursiun. Meja, mejaun. Penggaris, penggarisun. Lapangan, lapangun. Hah? Loh, bahasa Arabe tambahi un. Oh, lapangan yo alun-alun. Yo. Doa. Nek bahasa Inggris. Ni ausa ta. Cina. Oh, Cina. Cina. Iya Cina. Wow. Iya Cina, Cina. Sing telu kan Cina. Tuan, tuan, tuan. Hausa. Hausa. Dunya. Apa? Yo wong ayu rada budek apa? Omongke rada genang ngono lho. Yo. Oh, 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 oh. Nyonya. Nyonya, ni hao, xiao hao, hao xin cha, li cheng sui sing cha ta. Kok li cheng sui lho apa ta? Lho basa Cina kuwi. Aja nganggo li cheng, aja li cheng sui. Li cheng sui hao si ta? Lek tai wong. Lho, li cheng sui kuwi tegese luru ilmu sing kenceng ning alam donya insyaallah kanggo sui. Duh. Li cheng sui kok ngono. Lah piye li cheng sui ki? Jer basuki mau apa ya? Oh iya, kabeh ki nggo rego ya, Mas. Iya to. Mas, apa? Kan aku lepi to, Pak. Bojo plak-plak-plak-plak. Loh, bojo ki jenenge garwa kan sigarane nyawa. Iya, iya. Panjenengan sayang aku enggak, Pak? Lah, jan, aku sayang banget. Sundong. Papa. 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 Iki ning ngarepe wong akeh lho, Pak. Seliramu tanganmu kok iso tokormu. Aku ki duduhne kalung sing tak tumbahne waktu tamu. Oh, kalung apa? Kalung. Kalung apa? Iki tanggapan hadir saka Mediun Dek Ben. Ah jan, lah kunu kok loh, rasa demak-demak. Lah kunu kok tak ambil. Kok ne kowe kene demak aku mesti arek butuh etok. Lho. Apa ora eling? Ya ora. Telung minggu kepungkur siliramu nuduh aku piye? Telung taun omah-omah aku ra iso apa maringi yoga dumateng panjenengan. Nah, siliramu nuduh aku wanita sing ora sempurna. Loro atiku, Pak. Jare wong wedok kok nguyu ing adek, lho ki ning ati ning tintil loro, Pak. Ada saatnya kita itu kalau Tuhan sudah memberikan apa itu namanya rezeki anugerah. Anugerah. Iya, Pak. Ya wis mesti diwehke. Maksud apa, Pak? Ngono. Pak. Lah iya. Sakderepun uga ngatur aku lujeng enjing ya, Pak. Siang. Siang. Mosok. Iki jam piro to? Siang. Oh, good morning afternoon ya, Pak. Good yeah, afternoon. Mister afternoon. My husband. I love you. Tenan eyes of Ayu bojoku iki. Bojo sitok iki. Sik, Ayu kan nggowo Y. Lah nggo S. S. Heeh. Ayu kan nggo Y. Lah nggo S. Ya sekawan. Ya salah. Apa? Ya adem nggo S. Iya nek digowo. Iya. Oh diadai. Nggo S kan mesti adem. Papa sadarepun kula ngatur ya, Mama. Matur sembah nyuwun. Ma. Kowe kilap, Mama. Kilap iya, Ma. Panggilan itu bukan untuk aku loh. Mama itu panggilan bukan untuk aku loh. Lalu di rumah kamu panggil aku Mam Cis. Mama suka Cis. Mama, ih, Mama Gilani. Loh, bukan Gilani. Apa? Mama suka cheese, Mama suka makan keju. Cheese oh. Dari bahasa Inggris, keju. Yes, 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 yes. Bro, choli. Yes. Kembang gobis. Wey. Kitilia. No, telo. No, no. Loh, neng tokoan kitilia telo. Loh, kok telo? Kripe telo. Kitela. Loh, maksudnya Inggris, kitilia. Kitilia. Kentuki. Dodo pite. Empe-empe, makanan khas Palembang. Apa? Empe-empe. Yo nek ne paling gak empe-empe, lah nek kene opo? Makane. Apa, Pak? Aku seneng empe-empe. Masa panjenengan pengin ngrasakne gayan kula empe-empe, Pak?
ora sudi. Nang to, Pak? Kayang maha. Ya Bang Bayi, Gusti Allah. Ya Allah. Pak Bayan, ampun deh. Kang Mas, dalam. Niki mau kayak kladuk-kladuk kurang duga. Ini kau dinten dinten Jumat, hari Jumat. Neng sing ini to. Pari derek tepang lah di wanung pari basane. Tidak kenal maka tidak sah. Oh ini tidak saya. Santet goblok. Kutu nuwapu. Inje paring keteman rumien ge. Kula paring asmo dembek mutmainah. Lho kok nganggo mutmainah? Dembek mutmainah, dembek, demke mendembek cepakan tapi kula asine trambul. Oh, eh? Dembek. Dembek. Dem demke mendem. Dem. Dem. Be cepakan. Cepakane wong mendem apa trambul to? Tram. Wah, cepakane para yoga-yoga. Iya, ngene iki nek nyawang aku nek wong ora mendem ini gila gumo. Tapi nek wong mendem nyawang aku gurih, Mas. Kaya widodari. Iya, apa meneh bodine kaya dalane bedagong iki lho, Mas. Mutmainah. Mutmainah? Seneng emut barang sing ra genah, Mas. Contone? Petik. Kuwi yo genah kok petik. Boto. Nek boto yo genah. Injih. Senengane mangan polo kependem. Injih, no contone apa Mas polo pendem? Mayit. Contone polo gumandul. Kene iki bojomu padane set ngono to. Oh gak. Polo pendem yo pon-pon ora suwe kok apa. Walah. Polo gumandul. Oh, polo gumandul. Contone yo ngene iki Mas. Neon. Oh iya iya kates. Ngaturake matur sembah nuwun uga kagem keluarga Bapak Hamengkati khususipun kagem Bapak Sinten Mas. Panjenenganipun Pak Seno Busadiem. Sapa Mas? Pak Seno Busadiem. Oh inggih Pak Seno wong ayu rada budheke lumrah Mas. Ha iya ayu kira kuping swasta. Iya no. Kecantikan di atas rata-rata normal. Penyanyi wedak sikir skincare ndak aku pelitur Mas. Makanya wadahku itu beda sama lain. Lah iya. Kok guwake kanggo sudah api. Pak Seno, kagem bendoro kula diucapkan selamat menempuh hidup baru nggih Kang Mas. Muga-muga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah uga warahmah. Amin. Tentu juga niku aku kula mbeta prajurit cacahipun wonten sekawan nggih Mas. Empat. Inje wonten sekawan setri, sekawan kakung. Ngaturake sembah nuwun. Iki Mas, sak aku tate kok manten sak urunge jogete manggolong nggih. Oke. Oh, kabelnya is very short ya, pendek. Oh, ora teko to. Iki wae, iki wae. Sik. Kagem bendoro kula, Mas manten, Mbak manten, Mbak bine nek pinaringan kaguhan anugrah ingkang maha kuasa nyuwune yoga pertama, cowok napa cewek? Cowok, nyuwune cowok Mas. Nyuwune cowok. Pokoke nek pengen anak lanang sak urunge gara PR, maca surat Yusuf. Suratnya Yusuf. Nek pengen anak wedok, maca surat Maria. Lah nek kaya awakmu dempen bapak ibumu wacane apa? Akeh-akeh maca surat Yasin, Mas. Rezekine lancar. Oh iya. Maca surat Yasin ini rezeki selandung lancar. Ya bener maksudnya nek kaya karena kita itu juga Mas manten diwaca Yusuf, Mbak Mbak manten Maria. Maria nek pengen anak aku ke gumunku nek sing diwaca bapak ibumu dhisike layang opo surat opo. Yasin, makane rezekiku lancar to Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niki Nduk, rene Nduk. Kingko nek dina Jumat kelantur-lantur aku sing dosa. Lah Jumatane nang kene lho. Astagfirullah. Rene Nduk. Ayo maju. Kok kaya nyengkirik. Lho wong ayu ki nek teko. Masalah suara nih. Ini asik. Pertanda wanita cantik dah. Iki wong apa jaran ngono. Jaran ati-ati tesene rolas. Suarane kok kemprimpi. Ya jelas to. Engkel-engkelan secilik ning ngarep, secilik ning ngarep. Ngerti ndak aku cilik gak ngene ning ngarep. Modelnya kalau kacang brol tukul loh Mas. Nah. Mintip. Nah. Pare asmo. Suyek. Eh? Suyek. Suyek kuwi tegese nek lho. Apa? Susu diuyek. Heh. Lah contone ndak aku. Lah iya. Iki sene susu. Apa? Arak. Kok arak? Diombe mendemi. Oh. Nek nek toko susu ABC. Heeh. Susu cap nona. Heeh. Susu cap arak. Lho, diombe fly. Heh, jane. Pare asmo. Markonah. Markonah. Marko karo nah. Nah. Marke dino bulan Maret. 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 Ko. Heeh. Kone. Kowe apa? Nyang toko. Toko. Nah ki barang genah. Kowe mbok tuku mbok golek utangan. Nah, marang tokone mbok marsinah. Heeh. Paring asmo iki nyapa benek-benek ucul apa piye? Paring asmo Jubaidah. Oh, Jubaidah. Kayak lagune Mansur S. Heeh, Jubaidah. Penen kuwi. Zubaidah. Lagu,
telakmu ketok. Ya ora ngene iki body language. Zubaidah lagu Malaysia ya. Iya, wanita cantik itu. Zubaidah adalah kisah cinta. Isabella. Harus pakai body language wanita cantik iya. Itu. Paring asma? Kenyek. Sapa? Kenyek. Kenyek. Aku nek kenyek kelingan opo ngono Mas? Kenyek ki menyek. Oh, masa? Menyek. Kematel kaya aku ngono Mas ya. Kenyih, kenyih ngono. Lambene ki trocoh ngono ya Mas. Trocoh iki po gendeng. Eh? Trocoh iki po gendeng. Oh iya iya. Pinter Mas e. Opo iso dong? Siliramu njaluk lagu apa itu yang sekawan anak-anakku? Pingal, pingal. Sesarengan, wow, purnama. Bulan, in the moon, purnama. In the moon, purnama. Muga, lho, the purnama kan jenenge bulan, muga-muga iso nerangi terus tanggapane lancar. Acek kena sing duwe iki jenenge ya in the moon. Eh masa in the moon. In the moon. Purnama bulan. In the moon asir. In the moon. Eh. Yeah. Monggo, pingal nggih in the moon. Eh. Setunggal rep mawon, Mas. Mengke pokoke aja nganti ninggalke dadi kewajiban salat Jumat. Ya betul betul. Sing sabar we, yo. Nah, sabar. Bokonge. Sing jelas karo ada Prono. Ada kamera 1, kamera 2, kamera all. Wis lakoni tekan semini. Bakal bubar pisahan. Cukup tarik ya. Langsung koplo ya Mas Purnama. Kota rapopo. Say. Nyali. Wow, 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 wow. Mas, susuku ora senter loh Mas. Kenapa? Susuku ora senter tangi joget. Iso gak simetris. Iya. Lagi kok aku yo minder toh Mas, masa wong ayu susu manggon neng kelek. Susu kok reoni teko butung teko. Kok ono masuk terus. Lah iya toh. Ora pengen benakne toh Mas. Kok tak ben. Lah sampeyan garwoku karo ben dibenek liyane dadane mik benakno susune tukang anu Mas anu debik. Enggak petik Mas isone Mas. Oh beng. Heeh. Di baute. Nah, solasinen pas bangket. Gila nih. Gang. Tenan. Wah, jan. Bodi iki nek gitu iki gitar gitar gitari sadi ya, Di. Cara gitar iki bodine gitarmu iki. Kandhani kowe njuk WA ya, tak jalukne. Wah.
sing melodi kan yang kowe dan koyo ora iso Mas, aku nek karo musisike Mas. Koyo ora kedep ngene iki kowe. Yo ora perkara kedep Mas. Apa? Aku pokoke wakes to sing kowe ngunggah-ngunggah aku musisi. Ya tercontone kaya ngelihat jangke bodiku. Lah terus idolamu ki sapa? Idolaku ki mong sitok nek aku ki traweling ora iso nek karo menungso Mas. Loh, karo iblis. Maksudnya karo sapa? Ora iso Mas, sejatine aku niku widodari. Oh, widodari. Ora iso nek rapi karo menungso Mas. Kayangan dino widodari kuwi. Klon Awang Sari Mas. Oh, tak kira kok setron gondo mayit. Eh, cok kemeh. Dari turgo aimu. Aimu dhewe. Aimu tuwa. Inje ngaturake sembah nuwun. Yuk, siap, Bro. Hadap mana kak? Boyo sing halus to. Wanita ayu ki boyo pemanu sing halus. Lho cita-citaku mbiyen dadi polisi, Mas. Lho, nek aku ki wong lanang karo mbokku gak entuk dadi polwan. Lah nyapa? Lah yo mbuh. Aja dadi polwan lewe lanang ngono. Oh iya ya. Lah aku Mas nyekel tembak yo beda lho, Mas. Lah ngopo? Nyekel tembak suarane dor ndak aku mak tur. Yo, maju jalan. Maju jalan. Yo aja kereng-kereng. Maju. Polwan ki kudu tegas. Tegas. Aparatur negara tuh harus tegas. Oh iya, pengayom. Pengayom negara, pelindung masyarakat. Harus tegas. Lek we aja ngono are aku ronta-ronta. Tegas. Iya, iya. Cek wes-wes ayo. Wah, wah jegok. Ya. Nah, kelompoke. Jenengmu sapa, Le? Beng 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 kayak panganan coklatos coklat coklate beng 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 sokle. Oh sokle, tadi ini lampu. Lampu tembak. In the lamp, in the door. Yes, lampu yes, yes. Tembak. The lampu tembak. In the lamp, in the door. The lamp of the senapan. Oh iya ya, best out. Which, yes. You can. I don't know. Ayo. Yes. What you in the sedan, in no, the stand no, up. No, no, no. Eh nyapa? Yes. Chris Mar mau cepet ya, Chris ngarep pemburi. Oh ala. Eh! Malah na anu. Gini, gini, gini. Jenengmu sinten le? Plonto. Sapa? Plonto. Plonto. Plon karo to. Plon kuwi saka tembung majalah. Heeh. To kuwi ngerti ta? Totokan. Plonto ke iya. Paring asma? Dobleh. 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 Do itu dua. Dua. Do itu satu. Do itu satu. Do re mi fa sol la si do. Brek. Brek. Oh, oh. Brek. Siji ki gondal gandul Mas brek iki. Oh, gondal gandul. Oh, dadi iki sangklir Mas. Do kan siji gondal gandul, oh, oh. Nek sangklir apa? Sangklir ing dumadi. And then choose. Cilame yo lagu apa le? Kabeh capapat. Eh, iki mendung, iki Madiun Ngawi, mendung tanpa udan. Iki apa neh? Widodari. Widodari iki apa neh? Udan. Oh, mendung tanpa udan. Mendung tanpa udan. Keluar apa-apa lo ya? Ya. Ayo siliramu njaluk sinden ingkang pundi? Wah, sing tengah bluwenek. Yuh, pipi apa jemblem? Wah, martabak kidul dhewe. Kulo martabak. Iya. Sing tengah. Wah, jan kok jemblem Mas? Jemblem lah sing ketan iki. Wah. Aku jan esemane Mas. Heeh. Koe-koe cucur. Kok cucur? Iya nak. Cucur ki roh rekasane. Kandang. Senajan warnane ki rotok pink, rasane legit kandhane. Nek kowe nyawang aku kowe apa Mas? Wis jan nek kaya buah maoni. Kok iso mau nih? Pahit. Seliramu aja sik buahnya lali aku. Sik aja ngenyek barang pahit lo ya. Oh. Seliramu nyawang penyanyi legi. Yeah. Kakean man legi dadi penyakit. Penyakit. Anange nek nyawang barang pahit, ngombe barang pahit kuwi dadi obat. Ra enak sakala ning berguna. Iya, makane to. Nek cara buah awakmu ki tak angen-angen kaya lemper. Lemper. Seliramu aku nyawang seliramu kok kesemek ngono ya, Mas. Ya, memeh kaya klengkeng pokoknya. Klengkeng apa? Aku. Jal lagu apa? Yuk, diparingin apa Purnama? Mungkin selagi rok ra penak aku. Cuma nang ya, Dok. Masih bersama cantiknya Jawa Timur Indonesia. Urung kendang. Urung ngawet. Kabeh kowe sing diarani perjalanan. Koran sarungan aku blondo dasteran nanging saiki wis dadi kenangan aku karo kowe wis langsung koplo Mas aku iki kowe kanan we
wis beda Mas Joko. Punten panjenengan nginceng napa nggih, Po? Kok ngweten ngeten lho, Mas? Apa? Boponipun iki lho. Heeh. Ningali ngweten ngeten lho, Mas. Ngono. Anu, iki susuk lampah iki dembek iki ngambah lemah pora, paling ngono paling. Nyuwun pamunten kalian bapak sinten? Paring asma. Bapak selamat. Oh inji asmo engkang kundang ing alam dunyo muga-muga selamat dunyo akhir. Amin. Panjenengan nginceng nopo lho Mbah Slamet? Oh alah, batinku ngiti kok ngisor ngono. Lah iya, ngambah lemah ora ngono to, Dik. Napa nek sing gondal gandul Mbah Mat? Ketingal? Ketingal gondal gandul? Cilik napa ageng Mbah Mat? Cilik napa ageng? Oh cukupan, tadi ini nanggung ya Mas. Sudah standar. Ini ngiti kong isor. Kadali. Ya, engkau nomor kali Widodari Setunggal Rep Mawon pas mungkin jam 11 ya Mas. Ye. Karuan Torona ya. Yap. Ya, pas. Siap. Siap rap. Bisa sana juga. Which is the top. Ya siap. Widodari langsung Mbak. Widodari. Widodari untuk Anda. Bersama Dembi Purnama ada persembahan katur dari Putri Doman Panggolo. Hey, hey, hey. Persembahan suko pani suko saking konco-konco Manggolo Yudo Putri Dumas Kakanti Dining Kadang Dembi ingkang sampun kepareng siang menika mungkas yang dipun asung panglipur karena wonten ing sasana siang menika ugi dinten Jumat anjarengi sedaya pasugatan sampun paripurno pamasing hastungkara utawi doa kunjuk dhumateng panjenenganipun pemimpin kula Bapak Supar ingkang siang menika ngaturaken pamasing doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
ala hadiniyah bisafati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fika jatibun babak seno uki teman dan sekalian biridhali ta'ala salilamul al-fadihah a'udhu billahi minasyaitan rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrabbilalamin arrahmanirrahim malik yaumiddin iyaka na'budu iyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin a'udhu billahi minasyaitan rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrabbilalamin khandan syakirin hamdan na'imin khandan yuafi nabiyaka fi masjidah ya rabbana lakal kamdu kamma ya magli jalali wajiki wa adhim nikarim sultanik Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam jamil الأول والأفض وتدلنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها إلى أعلى الدرجات وتبلغنا أكثر الغاية من جل وخرات في الحياة وبعد الممات ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا والذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك غفور رحيم barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair rabbana hab lana min aswajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna imama rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar subhana rabbika rabbil izzati innaka samirussalin alhamdulillahi rabbil alamin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wonten kritaling ngatur anggen kula ngaturaken rumpakaning adicara ing sasana siang punika diagung pangapunten ingkang akathah ingkang siang menika makaryos sesarengan kadang-kadang purnama, kadang-kadang audio, kadang Surya Chandra ngaturaken gunging panuwun. Wonten kritaling ngatur diagung pangapunten peputaring ngatur rahayu, rahayu, rahayu ingkang samya pinanggih billahi taufik wal hidayah. Ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.